Enggak, Mas Adin. Panjake apa? Tas semiran. Sabar. Mas, Kok mensek to, Din? Hah? wis aku. Deg-degan, Din. Sabar yo, Nuk, sabar, Nuk, sabar. Ngapa, Mas? Hah? Ngapa? Polah ae lho cah iki. Mbah polah ae ya. Heeh. Wong dijak ya melok ae kowe iki. Ayo. Deg-degan, jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare ora nyono dik aku ra ngerti wong apa bener seliramu wis bisa. Wes aku rek. Wes aku. Wasno rek, aku lho nguasne karo bayangne karo mikir. Nah, Sik, kene rodok sebelah rene. Teratapan Mas. bah, aku dadi bojomu gak Sebelah kene sudah. Wi, Hah? aku dadi bojomu gak mampu aku. Tenang. Piye? Lah kono mencela tau. Aku kan Sebelah kene sudah. Iya. Nyuwun sewu Bapak perangkat 1 2 3 4 5. Spesial. Teratapan Mas. Tahan napas, Pak, tahan napas, tahan napas, tahan napas. Limo. Ojo. Pripun Bapak? Ojo akeh-akeh rek. Pripun? Kopion kondoke. Lho, Pak Camat Mary, Pak Camat. Lho, Pak Camat. Bapak perangkat ingkang terima tamu ada 5. Heeh. Niki Pak Camat. Pak Camat toh. Apa Pak Camat gak mampu? Pak Camat. Pripun Pak Camat? Wi, Ping pinten? wi duwi. Hah? Pak Yono bisa jare Pak Camat ku lek gak entek wong loro ya. Niki wau bapak-bapak sing wonten ngajeng ping 5. Jenengan ping pinten? Sedasa. 10, Cak. Beh, 10. 10 lho. Kowe gak iso mulih kok Demi puklek. Pak Camat. Pangga tak ladeni. Iya, soalnya ben kowe arep diundang. Ping 10. Mampu? Mampu? Coba ping tak hitunge. Oke. Siap-siap. Iya. Mboten alambo apa jenengan kok perhatian Pak Camat. Pak Camat toh. Pak Camat 10 kali nggih. 15 kali. 15 kali. Sik to, sing duwi kuat Pak, jenengan mriki pedhot napase. Saestu ah. Wes Mas. Aku ado-ado tekan Blitar tak ladeni 15. Oke. Spesial buat Pak Camat. Hitungan ya. Ya tak tamatne solahe Pak Camat piye? Teratapan Mas. Mas. Siji, loro, telu, 4, 5,
boyok, Pak. Boyok, Pak. Alah, Pak. Alah. Pak Camat kok. Alah, Pak Camat. Penae duwi ngene-ngene oleh. Jenengan nggih. Matur suwun Pak Camat. Pak Camat. Pak, niki kan jenengan sampun. Lah tapi Pak Lurah lo dereng. Sik yo kene. Sik. Tuan rumah riyen, tuan rumah. Pundi? Pundi riyen? 50 kali. Loh, Niki Bapak saking lho Pak Adep mendadak dadi RT. Lah Pak Adek Lho, ndelok. mendadak dadi RT. Telogosari. Bapak Lurah saking Telogosari. Lah kok tak sedaya niki Pak Lurah Telogoyang kok niki. Pak jenengan ping pinten? Pak Lurah Telogosari ping pinten? Mboten mampu. Nggih pinten ngonten Pak, 12,5 ngonten. Napa pinten? Pinten Pak? 5 kali aja. 5 ping 5 Lah iki batine Pak Lurah Telogosari ngene kok. Ati karep dengkul kotekan, Nduk. Spesial buat Bapak Lurah Telogosari. Heeh. 5 kali. Kok titik men? Anu jarine aku titik air, aku kuat lek akeh-akeh. Jamu no, Pak. Spesial buat Bapak Lurah Telogosari. Tratapan mas. Beh, jarene Pak Lurah 5 kali, mantep. Pak. 5 kali, Pak. Pitunge pripun? 5 kali, Pak. Sesuk gatel Pak Lurah. Pun sembarang niki kula obrang Pak niki sak goyangan 2.500 mawon pun cukup. Tak obral ta wi bengi iki wi? Malah tak obral khusus. Khusus kanggo warga Jogo Mulyan ya. Pak nggih. Anu namung setunggal. Oh si Toto nggih pun mboten napa-napa. Menika Bapak saking Gadong Sari. Menika ngersakne pinten, Pak? Pinten? Sepisan sing bianter. Iya. Pisan tapi bianter. Loh, Pak. sampean gak iso ngrasakne malah mencelat. Nepisan biantet penculu Pisan tapi bianter. Ha iya, malah gak ngrasakne no. Spesial kagem jenengan, Pak. Kosik to Pak aja kesusu. Adate niku digoyang sik lagi bayar. Ngono. Ora kok bayar terus digoyang, tidak bisa. Pisan buanter. Tratapan mas. Beh, pisano Sampun, muni Pak. kretek iki pisano. Niki sebelah niki saking pundi? Menika panjenenganipun Bapak Rujianto, Kepala Desa Wonokitri. Pak Camat sik sempat-sempate petung. Iya jare. Bu, anu engko anu separo edeng ya wong aku lho ki mesti nglekasi. Kok ya sik petung? Kowe yo ngenyang oh, tambah males apa pripun, Pak? Ngono lho. Jenengan ping pinten, Pak? 2 kali. Siap. Mas, 2 kali. Tratapan mas. Matur suwun. Digarap Pak Lurah sak kecamatan iki kok balik ora ya wis bek dhewe. Mengko balik wis sayek wis. Lah, niki bapak sing tuan rumah winginane. Iya, Pak Yono. Sumber ringin. Ping pinten, Pak? Setengah. Masa pucuke tok? Hah? Lek setengah per mek mak. Lah iya. Cetok. Don. Hah? Lek setengah per mek gadul ngono. Ini kan. Ini. Kurang sampai kena kuwi wis bar. Wis paro. Pak,
Nggih utuh Pak, ampun setengah kula bingung lek ngladeni. Pinten? 1 titik-titik to. Pun jenengan winginane kan pun nanggap. Kula paringi bonus sedasa wis. Hah. 10 ya Mas. Aja Pak anu kok Pak Yono encoke malah kumat lho. Ora apa-apa, iki soalnya wis nanggap. Oh iya, kayak bonus ya. Spesial kagem panjenengan. Teratapan Mas, Mas. Jiro, Jiro, lu. Kowe iki jane iso hitung-hitung malah Jiro. Aku seneng kowe ngene-ngene iki lho, aku seneng. Ben wis ngene-ngene emang. Sing genah 1, 2, 3 sampai 10. Oh iya. Oh, kancane bosok. 1, 2, 3 sampai 10. Urung ta? Teratapan Mas, Mas. Matur. Iki mah ngono ping 20 pisan. Niku Pak Camat empun. Sik Tuan rumah no. Bapak Madra. Sik loro Dun. Mlakuku wis angel. Lha isih 3 Pak Dwi. Endi sitoe? Pak Lurah Tirtayuda, Tengguri. Apa Pak Lurah langsung nyamar dadi RT ya Pak Lurah Tirtayuda? Tasik wonten pinten niki? Pinten malih? Monggo Pak Adek masa kepengin gadul. Ya Allah, sik 3 cah. Mlakuku wis angel. Kuwi lho Pak, anu Pak Camat sik kurang ae iki lho. Beyo, kayak iki kaya ngene iki mesti masalah. Niki bapak saking pundi? Tirtayuda pun niki bapak saking Tirtayuda keri dhewe. Sebelah riyen. Aduh. Bob PJ Kada Satrian. Pinten, Pak? Siji sing tuwa. Lek goyang Siji tuwa. Sik ta. Lek siji buanter kan lek siji duwa ku mosok ana goyangan kopet. Lah iki nyuwune ngono lho, Cak. Ya kek ana pangkat dilayani. Dilayani. Iya Cak. to. Siji tuwa. Kopet. Teratapan Mas, Mas. Ayo. Pak PJ milih ya pinter ya. Siji lek dawa butah e. Ngene ae cae. Bapak tuan rumah. Halah Bu, bangeten. Ngladeni Bapak Kades sak Kecamatan Tirtayuda mlaku angel. Halah jenengan pinten, Pak? Pinten? Kok wis ngantuk ya Pak Mandra? Pisan ae tapi alon-alon sing kalem ngono. Nganu, jubone kaya tenaga. Aku paling gak iso lek kalem, Dun. Lah, ya kudu iso nglayani lah. Pak Inggi tenaga tuwa. Aduh, Dun, aku lek kalem paling ra iso, Dun. Gampang, tak wangi nyuruh. Anu niki pisan kualem ngoten nggih, Pak. Piyo, Dun. Malah kuweri yo. Pisan kalem nggih pun, Pak. Wis pokoke kabeh tak ladeni. Banter iya, kalem iya. Pisan kualem nggih, Pak. Lah ya lho Dun, nek kalem ngene ngedokne piye Dun? Ya, gilo. Wis pokoke gilo sekendet. Ya. Teratapan Mas, Mas. Dipaske, kalem, dipaske.
Penak tapi kalemo iso celeguk, celeguk. Kaya slow motion. Lah iya iso celeguk. Sampun, Pak. Beh, cek ta. Aku ngrasane Pak Lurah sesuk ya bingung lho. Mang njaluk kalem kan ya digiatno. Mau ki njaluke Kalem. Saiki ya kalem. digetno. Terus marane pripun, Pak? Wegah aku lek kalem getno. Paling lho, kok ora penak kalau lapisan kas banter paling. Pun pripun? Pitunge pripun, Pak? Banter napa kalem? Napa lekasane kalem teko tengah-tengah rodok banter arepe bar digetne ngoten. Mari ngono turu. Lho, Mas. Pokoknya ya, pertama kalem. Banter. Teko tengah-tengah rodok banter. banter. Boleh wis arepe bar getno. Heeh. Mari turu. Ngono. Ya. Konsepe ngono. Ayo, Oke. Din, Melodin. Teratapan mas. Sip. Sampun nggih, Pak. Sampun. Pun marem. Alhamdulillah. Ala pundi. Jan karek kurang sitok, Dun. Si ono ae ta? Pak Lurah Tirtoyuda. Iya tibane iri. Gek iki ketok sing paling berat iki, Dun. Di antara dari 1 2 3 4 5 6 7 dari Hati-hati 8 orang iki sing paling Iki bodi militer. Mbah Lurah pinten? Pinten, Mbah? Berapa kali, Pak Lurah? Berapa kali, Pak Lurah? Siap! Selawe. Puklek no wae mbane. Selawe, Cak. Eman, Iki Pak. keri dhewe iki selawe. Selawe lek ngitung sampai lupa tak tugel gulumu kowe. Aku lalian wae. Wes spesial Bapak saking Kepala Desa Tirtoyuda 25 kali terakhir buat panjenengan. Donga. Lek mau ngitung sing tenan lho, Mas. Iya. Ayo. Teratapan mas, mas. Hitungan. Lali. Oh. Kowe rasa ngejak geger lho, kene iki wis tenanan lek nganu. Lah aku ya pengen tok kenek-kenek malah lali lho. Selawe. Iya selawe. Teratapan mas, mas. Mpun Pak, mpun nggih Pak, mpun nggih, sampun nggih, sampun. Kula jenengan tuntun mriko Pak. Aku lek rati tuntun Pak. Kok Tirtoyuda iki aku gak kuat. Mari goyang ping selawe pro legrek ae wis. Ngenten iki lho, astane iki ya beda alus-aluse iki ya. Mosok to? Saiki mari kek duit kowe. Yo, ini iki lho bot-bote nglabuhi Pak Sarjono ngene iki. Caki Dun, Dalam aku kuatir lek sesuk ora kena gawe Dun. panggang. Bocah ngono ae. Teratapan jantan ketratapan orang ngira kepanggih kali sampean tak kira sampean isih bujang ala jebulane sampean duda anyaran. Ayo ke ndang opo Tuku mas Ya. ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang setudhe
gawe bingung hatiku. Menyang Solo Mas tuku selendang biru. Aja sembrono nadyan aku janda baru. Wis, kari Matur suwun. kari lagi.